Ya mene wis ngerumpi Guibah gak iso sak kampung ngene kurerek jan kowe gak dipenggawean ah. Iri kan sampean, Mak. Wong yo gak ngrasani sampean, kok sampean iku kok bingung. Manjane gak duwe kanca, iri. Reketek aku gak kon rasani. Lah wong aku kandidat nomor 1 lek kon senengane gibah tentang aku. Pret iri blas. Kon tak delok-delok kok Suhara sira, powersi sak kelak-kelakane. Pelek jan Suhara iku lho sing lagi viral saiki. Suara. Kenapa sampean kula ambek sampean ngomong Sahara iku lho kon sing ngontrak ya Mas duwe rentalake. Laku iki lumi soge sak kedung kandang gak ono tandingane dan dermawan pastine. Sampean iku ya ngono, Mak. Lah karek gak entos maca ta ya apa? Wong Sahara dadi Suhara. Tapi sama tak delok-delok rada koyok sih, Mi. Ngawur kon iku sih. Koyok sampean lho. Ayuan sampean ta, Mi. Ya iya ta. Tapi kan secara sampean wong Jawa tulen, Mi kan lek wong Jawa ku baik hati. Yo iya. Sampean kok aneh-aneh, Mak. Cok ngawur sampean iku. Dadakno, cok pola-pola mbek wong sugih sak gedung kandang ya, Mi yo. Suhara Tak bengkolangi sapu ngene wong. Suhara.